Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng siang, Ibu-ibu sedanten kan, Bapak-bapak. Siang. Nggih, pripun kabaripun, Pak, Bu, sehat nggih? Alhamdulillah. Nah, bisa semangat, Pak. Nggih. Nah, nggih. Pertama-tama mari kita ucapkan puji dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala karena berkat rahmat dan hidayahnya kita semua dapat berkumpul di rumah Bu Kanti ini dalam keadaan sehat walafiat dan tak ada kurang suatu apapun nggih, Pak, Bu. Nggih. Dan tak lupa selawat serta salam senantiasa kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat-sahabatnya dan insya Allah kita punya sahabatnya di jalur ada salah. Amin. Ini saat dereng mlebeten materi, alangkah baiknya kita berdoa dulu nih, Bu. Nggih. Nggih, monggo berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing, berdoa dimulai. Nggih, cekap. Nggih, Bu, bilih apa nggih langsung mlebet ten materi mawon nggih, Bu, Pak. Nggih, untuk lanjut ke materi selanjutnya, yaitu tentang mengenal penyakit diare. Kertas, Bu, diare ini napa, Pak, Bu? Diare. Nggih. Mas niku Mencret. Oh, nggih. Bahasane sing Orang lain tuh desa ngono. Bahasa joroke ngoten niku. Nggih, nek misal untuk bahasane napa nggih, bahasa Indonesia ingkang resmine nggih, Bu, Pak, iku saged diwaos niki, Pak, Bu. Jadi ketinggal mboten? Tinggal. Ketinggal nggih. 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 Monggo Pak Dwi saged diwaos niku diare niku napa, Pak? Diare adalah buang air besar, BAB encer atau buang air saja dan terjadi lebih dari tiga kali dalam sehari. Oh nggih, matur nuwun, Pak Dwi. Jadi yang dimaksud diare di sini itu buang air besar yang terus-terusan. Ngoten nggih. Untuk yang dewasa atau yang sudah tidak minum ASI nggih, masuk udah yang bukan balita lagi, itu bisa lebih dari tiga kali bolak-balik ke kamar mandi itu BAB dan BAB-nya itu seperti air, maka itu dikategorikan sebagai diare. Ngoten nggih, Pak, Bu? Nggih. Nih, kemudian untuk misal kok nek balita pripun, Mas? Nah, ngoten niku to, Pak, Bu, terus mboten? Nggih. Ada pertanyaan mboten ngoten niku? Nggih. Nah, sing balita niku kok mboten mlebet ten kategori niki. Nah, soalnya balita itu kategorinya, Bu, kan dia masih minum ASI. Nggih. Nah, makanya misal BAB-nya itu lebih dari 6 kali dan BAB-nya itu seperti air, berarti itu baru dikategorikan sebagai diare. 6 kali nggih. 6 kali, Bu, untuk yang masih minum ASI atau masih balita. Ngoten nggih? Nggih. Nggih. Nek misal diare ini kok biasanya pengobatanipun jenengan napa, Bu? Sapa enten sing ngalami napa dereng? Sampun. Putra putrine enten, Bu, sing diare ngoten, sing diare? Enten. Nggih, monggo saged diwaoske, Bu Kati kok sing niki. Sing nomor kalih bawahe. Nomor kalih? Nggih. Teruskan ASI dan MPASI. Niki nggo bayi, Pak. Nggih. Oh, nggih. Teruskan ASI dan MPASI. Ketika anak diare, berikan oralit atau cairan setiap anak diare dan tablet zinc sesuai dosis. Nggih, matur nuwun nggih, Bu Kanti. Nggih. Sampun diwaoske. Mireng, Pak Dwi? Nggih. Nggih, dadosipun nek misal putra putri jenengan diare, yang pertama jenengan ampun panik nggih. Dadosipun tetep ampun panik, diobati. Nah, obat ini pun napa? Niku untuk pertolongan pertamanya itu pakai oralit, Bu. Pak, ngertos mboten oralit niku napa? Oralit. Tau mireng mboten jenengan? Ngertos, tau. Nggih. Kita sedang apa? Oralit niku Bu saking garam ditambah dengan gula, dikasih air terus diminumkan ke putra putrine. Ngoten. Nah, niku diminumkannya kapan? Misal setelah putrane jenengan buang air besar, itu langsung diminumin itu supaya untuk menggantikan cairan yang terbuang. Ngoten. Nah, itu selain pakai oralit itu juga bisa memakai itu, Bu, tablet zinc yang bisa dibeli di apotek terdekat. Ngoten. Nah, itu nanti obat zinc itu nanti tablet zinc biasanya kan yang putra tesih alit kan tesih apa gitu, angel nggih nek diken obat nggih. Kadang sok wedi, wedi pahit, wedi nopo, ngoten niku to, Bu. Terus boten. Nah, niku mungkin kangge mengantisipasinya niku mungkin saged dicampurkan pada makanan dan minuman, Bu. Misal. Nah, itu nanti di nopo? Jenengan damel jus buah ngoten. Niku saged dicampurkan kajenge biar terasa manis tapi juga ada kandungan obatnya. Ngoten, kangge menggantikan cairan yang terbuang ngoten. Nah, lajeng ampun kesupen, Bu, misal putrane napa nggih sampun angsal maem ngoten nggih, Bu. Nah, niku ampun kesupen diberikan juga makanan pendamping ASI atau MPASI itu tadi. Ngoten, sampun jelas apa dereng? Sampun. Sampun nggih. Nah, tapi Ibu sinten, Bu? Bu Risa. Oh, nggih, Bu Risa. Kalau kesupen, Bu. Kesupen, kamu mboten kepanggih nggih. Nggih. Nah, niku nembe hamil nggih ya. Nggih, mboten napa-napa, apa diwakil nggih, nggih. Poin Sing ketiga sing poin nggih. ketiga. Segera bawa ke fasilitas kesehatan jika diare masih parah. Nggih. Nah, niku wau misal kok diobati oralit, disukani tablet zinc, kok tetep tesih diare. Nah, niku mengke solusi terakhir baru diperiksakan ke puskesmas atau ke dokter. Ngoten. Supaya tidak berkelanjutan atau enggak fatal, ngoten nggih, Bu. Nggih. Nggih. Untuk yang selanjutnya Pak Dwi baca lagi yang bawahnya itu apa, yang poin keempat. Mencegah diare dengan memperhatikan gizi anak, menjaga kebersihan, kebersihan peralatan makan dan minum, minum air yang sudah dimasak dengan dingin, serta menjaga kebersihan diri dan lingkungan. Nggih. Nah, terusipun ngeten, Pak, Bu. Misal diare putra putri jenengan diare, jenengan boten sah napa ingkang kula ngendikake teng awal wau. Yang pertama boten sah panik nggih. Nah, soalnya ngeten, nek misal jenengan pun panik mungkin pun bingung, malah putra putrine malah boten cepet tertangani. Soalnya jenengan pun bingung riyin. Nah, niku misal saged diantisipasi, Bu, penyakit diare niku. Nah, caranya itu yang pertama itu menjaga kebersihan, Bu. Nah, itu kan jenengan nggih sebagai terutama ibu-ibu nggih, sebagai ibu rumah tangga itu nggih apa, selalu membersihkan sekeliling rumah sama kebersihan alat makan putra putrine jenengan. Ngoten nggih? Atau seperti piring, sendok, gelas, ngoten niku harus dicuci apa nggih secara di sampai intinya sampai bersih ngoten, Bu. Ampun ngantos enten kuman ten mriku. Ngoten. Soalnya mungkin berawal dari kecerobohan jenengan saged damel putra putri jenengan diare. Ngoten. Nah, terutama untuk niki, Bu, jenengan yang misal masak sayur-sayuran itu dicuci napa mboten, Bu? Napa langsung diceblungke? Dicuci. Nah, niku nggih. Niku nek misal jenengan ajeng masak niku dicuci terlebih dahulu di air mengalir nggih. Kajenge bakteri napa reget-regetan pestisida niku tumut luntur ngoten. Nah, niku mangke baru diolah. Ngoten nggih, Ibu, Bapak-bapak. Nggih. Dadosipun diare itu sebenarnya ampun napa nggih? Berbahaya, Bu, dadosipun nggih ampun dianggap sepele. Soalnya nggih, lah niku. Makanya nek misal putra putri jenengan diare itu harus diperbanyak konsumsi minum air putih terutama biar untuk menggantikan cairan yang terbuang ngoten. Nah, diare itu berbahaya karena itu tadi, pertama berawal dari ibu-ibunya, orang tuanya kok menyepelekan anak mau diare. Besok ayo mari ya. Apa ngoten niku nggih? Jadi pun mungkin tetap disukani pertolongan pertama tadi supaya tidak fatal. Ngoten. Nggih. Saderenge enten pertanyaan apa dereng napa-napa boten, Bu? Boten. Sampun cekap nggih, sampun jelas nggih. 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 Nggih, mekaten saking kula enten kelepatan dengan kula matur dados pun agunging pangapunten nggih, Bu. Nggih, monggo saderengipun masuk monggo berdoa terlebih dahulu menurut agama dan kepercayaan kita masing-masing, berdoa dimulai. Nggih, cukup. Nggih, matur nuwun atas partisipasinya nggih, Bu. Nggih, cekap semanten saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.